Ini ngeten ya mangke kula badhe ngaji niki. Apa nih? Ke acara nopo mboten terus bodhar napa mungkin magrib. Sekolah badhe magrib ngaji malih. Pokoke niki hadis 42 kala ulangno 7. Badhe niki anggap khatam. Anggap khatam napa? Pokoke kula nu dalam ati pangeran kedah nate ngaji kilatan teng mriki niki kula turuti pisan. Sampeyan yo ora entuk alamat. Kira kula korban. Terus niki enten kula terangaken kula milah pitu niku mergi wa inna fis sab'ati la fawaida la yusiha illallah. Terus kadang-kadang awal gak ada adat angka 7. Sebab niku kabeh ulama wiling-wilingan percaya hitung-hitungane pangeran niku ada hal-hal yang dibulatkan 7. Misalnya tawaf ya mubeng begitu, sa'i begitu, langit istilah pangeran sab'an apa samawat, fatihah istilah sab'am minan nasan itu aja. Terus kalau niki wong kilatan ini kan hadis kabeh 42. Kabeh gak mungkin nak siji kesidikan. Ini tengah-tengah itu. Semoga kalau waca hadis 1 kalau terangno mungkin sing badhe magrib sami kilatan, tapi insyaallah tak jamin itu. Saya tak jamin pinten? Itu terus baris nganggep sampean alim terus sana pokoknya ngono saya yakin ngono Isra usah ana buktine kowe napa saya yakin ahli napa swarga manjan ana indagoni napa sampean yakin ahli neraka ge monggo ngarep mlebokno ada yakin ahli napa Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsul awal. An Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Saking Amiril Mukminin. Manane Amir pemimpinnya tiyang mukmin. Rupane Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innamal a'malu binniyat. Angin mestine utawi pentingnya amal atau saya amal. Utawi sempurnane amal niku wonten khilaf ulama masyhur. Allah. Mun kula manani ngangge madzhab Syafi'i, utawi saya amal iku diniati kudu laniat. Atau madzhab Hanafi niku utawi sempurnane ngamal iku diniat. Terus Imam Hanafi berpendapat niat di sholat dan puasa itu hanya untuk status sempurna, bukan sampai taruhannya sah atau tidak sah. Cara madzhab Syafi'i supaya berbeda dengan adat untuk sahnya ibadah harus niat. Sehingga Imam Syafi'i ekstrim mengatakan niat itu syarat apa? Sah. Kalau Abu Hanifah mengatakan syarat sempurna. Karena kita Syafi'i, aku lo keyakinan kulo nu bener Imam Syafi'i. Berarti kowe ngekeki wong ayu duwe, iku imma order ben gelem mbek kowe. Wa imma niat ngamal mergo rondo sakake. Kan sing iso bedakno niat apik utawa elek kan nggih kudu napa? Niat. Bareng kowe lomo kono seneng kowe terus tetep biasa berarti niate dulu. Nek bareng ngekeki kok order berarti niate demenan kan karek niat. Nah itu cara Imam Syafi'i itu pemisah antara hak dan batil ya. Niat. Ya cara Imam Syafi'i. Nah cara Abu Hanifah mboten. Ya mau niat itu ora penting cara Abu Hanifah. Angger nyatane ra demenan berarti apik. Nah nyatane demenan berarti elek ora ana hubungane niat sebagai pemisah. Wa innamal likulli imri'in. Angin mestine iku manfaat kedue saben-saben wong suci. Mau te apa wae nawa kang niat sapa kulumri. Jadi sesuatu itu menjadi sah atau menjadi identitas. Iku terserah niate masing-masing. Terus uripe jenengan teng donya niku statusé jenengan ing dawuh niku terserah niate jenengan. Iki Kanjeng Nabi nyontokno faman mongko tisapane wong kanat ana apa hijrah tuh. Apa pindah iman manane orientasine iman. Wong kok niat orientasine berangkat hijrah manane berangkat meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain atau meninggalkan satu tradisi ke tradisi yang apa? Lain. Iku jenenge apa? Hijrah. Mulane Rasulullah nate ngendikan, "Ya Rasulullah, saya ingin hijrah ke Madinah." Ketika periode setelah Islam Fathu Makkah. Jabe kanjeng Nabi la hijrata ba'dal fathi. Saiki Islam iku wis menang, kowe ora perlu hijrah fisik. Gak perlu hijrah napa?
fisik karena di mana-mana kamu bisa menyembah Allah, termasuk di Mekah saat itu karena sudah ditaklukkan oleh Islam. Terus dawuh Kanjeng Nabi, tapi wal muhajiru man hajara man hawa anhu. Saiki maknane wong hijrah iku wong sing ninggal apa sing dilarang Allah. Angger sing ninggal sing dilarang Allah berarti sampun apa? Hijrah. Maknane hijrah itu meninggalkan. Kalau dulu fisik meninggalkan kota Mekah menuju kota apa? Madinah. Tapi kalau sekarang hijrah itu maknawi. Artinya kalau kamu meninggalkan tradisi yang buruk ke tradisi yang baik, namanya juga apa? Hijrah. Makanya teman ini disebut ilawahi wa rasuli. Hijrah kita adalah menuju Allah dan Rasul. Orang menuju kemapanan, orang menuju duit, orang menuju pangkat. Pokoknya urip kita itu menuju ilawahi wa rasuli. Nak niatmu hijrah ilawahi wa rasuli, ya fa hijratuhu mongko te hijrah wong. Mongko utai statusnya wong ya dianggap ilawahi maring Allah wa rasulihi lan utusan Allah. Bon berarti wong bener wong apik. Wa mati sapane wong kanat ana apa hijrah turu pindeman di dunya demi donya. Yusibu kang bakal entuk sapa man ha ing donya. Mekenani cara kiku. Awi mraatin to niat untuk wong wedok. Wong kok orientasine demi wong wedok, yang kihuan niat nikah sapa man ha ing imroah iku fa hijrah. Mongko te status hijrah man iku ilama maring perkara. Hajaro kang hijrah sapa man ilahi maring man. Hajaro kang hijrah sapa man ilahi maring man. Terus niki kula terangno nggih. Pokoke niki final tenan ya. Artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel kula. Kula niku gadah tulisan sing kula beto ngalor gitu, termasuk teng tas kula niku ana terus tak tulis teng amplop kecil. Teng tas kula, teng putih-putih kula beto. Kula niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang wedine ngeten di surga. Itu kan kita sudah final ya, artinya final itu ya dianggap ning swarga terus selawase napa? Lawas. Seteng mriku nak sing dipersek ya amen ngeloni napa? Dadari nak sing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadun nafsi, hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu di rumah tenan, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewahe ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus menganggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup, ayo kita sujud. Mumpung hidup, kita harus berorientasi ilawahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki, penting di swarga mbek donya. Ya penting donya, mergo swarga iku digawe kaya ngono mewahe. Iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madhabi Sayyidina Umar radhiyallahu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ilawahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah api, jalukane bojo. Di mobil api, jalukane bojo. Di tabungan akeh, jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi idat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ana perjuangan duwe. Omahku api, okombo, ben ana santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, ana wong nyileh. Gak ono kabeh disebut tuh demi bojo jare Nabi. Ya ono sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong wedok nang saleh kan bojo, mesti nang elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontokno Mustofa wong wedok maknane apa? Demenan. Eman raine mbek jenggot e. Sajane ya mungkin ae. Jenenge manusa. Tapi kan suudzon haram, no? Suudzon apa? Haram. Ini penting kalau aturakan. Makanya saya itu nganggap di dunia itu penting sekali. Di pulau niku, di poso niku, ini kan tesis awal, ini tanggal 29.
Sesuk tanggal 30 terus. Pokoknya insya Allah mungkin sebelum jam 8 insya Allah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soalnya gue wis alim no. Ini kalau terang malih. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an alhaqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal 3, saya sudah siap, senang sekali saya mati. Tapi demi hal 3 ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. 2 kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga? Saya masuk surga adalah hadun nafsi, karena saya ingin nangkeloni bidadari, makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud, karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok tangilan ibadah, wes dada terus mlebu swarga. Jadi swarga ning makane kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat. Mereka kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ya ora pati alim. Nek wis swarga penak ora usah sholat, ora usah zakat, ora usah itikaf, bebas. Ora koyo ning donya lara kabeh salat bareng kiai kok sarap. Iku sarap iku jenenge ibadah aja kapok. Tapi ya akeh mubalek ngono payu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo jogeman muridku ngono, ora tak syafaati. Yo kan yo jogeman. Tobat ya kan yo. Kadang-kadang kita ini pecundang, gue masuk surga seneng apa? Keselen poso, keselen sholat, gue sih gurih malah. Wow. Tak lacak babahmu, jangan-jangan turunannya sopo. Makanya apapun salah kita, kalau sebagai manusia salah saya banyak. Gue lo akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim, dan ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu, masuk surga itu cek isinya. Masuk surga kan kaya-kaya oh, Gusti yakin kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk surga dada, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kena kan bus surga ya gelem ae, tapi ya bebo ora gelem ngono. Kok aja sampai terus. Paham? Mesti paham terus. Nah sing yo ora paham pantes kowe jigoten terus kusuk. Bingung kalau timur dekne. Tamu iku raine rai tuwa, ora tamu kadang ya cek goblok. Bingung. Bangun kado kula niku khusus anak perawan cucu kok tuwa. Kowe kok ora tuwa dereng itu. Mande cerita itu. Mbon nggih. Kula kan niki dinten apa niki? Ahad. Kula niku malam Jumat niku teng Bojonegoro ngaji di 2 tempat mesti sawalan. Tapi kula wong gak biasa sawalan di sepuro halal isih ngaji. Senase pangeran wong ngaji di sepuro dosane jalurna sepuro langit ambek napa bumi ngaji. Terus karena hari ini saya ke Jogja, tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Pertama sama santri yang di pondok saya sampai jam 10. Terus setengah 11 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Ini gue napa sorokan ngaji. Ya terus saya ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Itu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Karena tadi misalnya dia mapi untuk jalukane bojo, dia mobil api jalukane bojo. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben nak payu, ben payu rabi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap ya ben payu rabi, boleh gawe rumah mewah ya ben bojo seneng, gawe kamar mandi api. Semua makanya kata Nabi oleh gojlok ada orang yang orientasi hijrahnya ila wahi wa rasulih. Nabi mengulang lagi fa hijratu ila wahi wa rasulih. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya.
Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoi, misalnya wong di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami itu. Iku kan terus kowe di omah apik alasan apa gen? Gawekno bojo. Ganti mobil. Lho ora wayu-wayu demi sapa? Wedi semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gak epe ya. Mulane di bojo elek kadang barok, kira apa mah elek? Cek elek gelem apik. Kenapa kan ratu ke mobil? Kabeh lho iku ya demi bojo padha ae. Berarti kayak mau mapan mergo mangkel bojo. Iku ya sama, berarti bojo dadi titik tekan sing luar. Nah, ini kalau ceritani. Kowe nak ngaji mbek wong alim. Aja sampai kowe mlebu swarga seneng mergo saiki bebas salat, bebas iktikaf, bebas. Kowe tujuane swarga ngene ning donya ora oleh sek bebas. Ora oleh ngeloni wong ayu-ayu. Bareng swarga dadah wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng donya kula eling jenengan sehingga maca subhanallah. Sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan makhluk jenengan swarga geweke jenengan kula tetep subhanakallahumma wa bihamdi. Paham ya? Meskipun kowe ya manusa kadang-kadang ya inna ansa'na guna napa insa'a faja'alna guna afkara rokin paham langsung golek. Lah niku Gusti jatahe putih. Sing jarene mlebu swarga untuk widadari promo jarene 70. Asli. Kalau ora tau dipikiran karo kok Mustofa. Paham ya? Terus kula suwun iki mumpung teng donya ayo do seneng sujud. Ya, sesuai si Imam Mustofa lah, Rukin lah. Pokoknya sujud itu barang kalau usah pilih-pilih apa. Lalu kalau sholat itu jarang kurang imami. Kan wong ora terlalu sombong. Ojo kayak kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Manja Nabi nate ngendikan apike sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah. Iku apike. Tapi Nabi nate ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung cek mampu wong elek cek wong apik. Angger salat yo. Lah kula niku iling-ilingan salat ra usah seleksi pokoke mampu. Kaya ana kiai sing fanatik, imame sapa? Iku hafal Quran tapi ora fikih. Sitok fikih tapi macane makhraj ra bener. Ah ora usah salat kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kula makmum rukun yo biasa. Piye Islam. Islam larat tuh loro iku perjuangan. Ngawur no, iku ya heroik no, ngawur. Makmum Mustafa gue bolak-balik. Sehingga kalau ya yakin sholat sah, mulai makmum mana, yang kalau nak sholat pangeran, sawangannya makmum Mustafa. Mana agak roh imam kalau hakikatnya sopo, cuma cara dohir ya dengar Mustafa dia rukuk ya melok. Tapi hakikatnya kalau makmum kaji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kedawi Nabi Inna maju ilal imam liu tamati. Faidah roka afarkau idah sajada fasudu. Jawi Nabi imam didadekno ben mbok nur. Mengana imam rukuk, kaya rukuk, nek imam sujud kowe. Jadi aku rukuk asline anut Mustafa, anut Kanjeng Nabi sing ngutus. Ha, nek Mustafa rukuk, kowe yo rukuk. Dadi aku dipandu Nabi. Cuma sawangane makmum Mustafa. Dekne wis sing Gus Pak makmum aku. Asline ora ono hubungane aku Mustafa. Makomku ora ngono iku. Tapi rasa terus biasa. Paham ya? Lu tenan paham ora? Lah iya kita dipandu Nabi, dong nek makmum manut imam. Saiki makmum manut imam mergo perintah imam apa perintah Kanjeng Nabi? Perintah Kanjeng Nabi. Cuma sing ngarepe Mustafa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustafa. Cek kiai tok orang kaji. Jadi katok orang kaji. Orang kah maksudnya Jawa? Katok. Maksudnya ka saja itu bahasa Jawane apa? Katok. Orang kah, orang apa? Di kula suwun nggih monggo ya teng donya niki sing seneng. Kula niku mati kadang wedi, swarga wedi. Kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai Engkau ya Allah, saya berjuang demi Engkau. Saya punya sentimen keagamaan demi Engkau. Mergo kabeh swarga piye-piye iku kadang nyuwun sewu hak kita. Kita punya hak ngeloni widadari makan enak.
Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Nah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah, berarti kita hidup demi Allah. Nah itu lebih keren, berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cinta. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampean tak bedhei. Swarga koyo ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Mulane kula niku ora seneng mbek sufi-sufi bodoh, kadang rebutan seneng. Berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh, mulai di sini bodoh ya akeh. Wong saiki karek nerusno. Jadi kira usah ngerasa salah biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia itu mataul ghurur, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin Subhanallah, ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja. Ketika si lelaki tadi ngomel gitu, diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. Cong, kowe ngomong ilmu kok ora sopan. Iki iku sayyiduna maksudnya. Ini nih tuan kita, orang terbaik kita fil ilmu. Mbok sing sopan lah ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek dunia, pun fitnah, pun maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya, tentu kita sepakat itu. Wong sing kecoba ya akeh tenan, sing kepleset ya akeh tenan. Akhirnya si sufi tadi menjawab, apa salahnya dengan komentar saya? Terus Sayyidina Umar matur ning Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami tarawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Tarawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam siapa? Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum iku biasa. Tapi bisa Ubay hafal Quran, Mus. Lah kowe hafal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong hafid itu Mustafa iku sangke tahlilan maca kulhu. Piye ra hafal kabeh kok langsung juz 30. Kulhu kan juz 30. Mon. Akhirnya Ubay ngomong gini. Uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar anda ke surga, mengantar anda ke ridho Allah? Nangis akhirnya sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk supaya kita sedekah. Nah, iso sedekah hendalah di bojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya kita nyodakoi bojo ra iso, pangeran kepengen tetap kene ngamal, dibikinlah bojo judes. Dan gue sabar, engkau mlebu ngamal orang untuk sedekah tapi untuk sabar. Lho sedekah ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus kayak ngamalem apa? Jadi pangeran wis nemen pinter wis ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah. Lha dinyai wong, oh kere kriting. Kerende alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang kritik, tidak ada yang cangkem elek. Itu gajaran apa? Di antara gajaran sabar, ra ono sing ngri. Kira wa tawasobil haqqi wa tawasau bisabr. Ayo kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lo malah ngamuk, kere ra iso sedekah, ra iso sabar. Terus kan Gus Warga nganggo alasan apa itu? Kere sabar gak mlebu. Kere sedekah gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Sajane luwih gampang sabar. Udah wong yo ra enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwon dia mulai ngaji niki, kalau suwon sing seneng dunia,
Ini tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamanya Allah ben Allah. Terus swarga itu wis hak kamu, bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok sholat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu, terus over ning suar. Kelakuan kok elek ngono. Lane surga itu dingendikan Allah, ya aja ngono oke lah kowe ngeloni widadari macam-macam, tapi tetap orientasi kita dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru da'wahum tetap anil hamdulillahi rabbil alamin. Akhir maknane klimaks, nggih maknane akhir apa? Klimaks. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah mil al mizan wa muntahal ilm, sama ya alhamdulillah mil al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimaks dari semua ilmu, final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah mil al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimaks dari kita ridho, puncak kita ridho. Lan puncak kita untuk ridhanya Allah ya alhamdulillah. Wazinatal ars. Ning dunya paling pepaes terop go ngantek. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ini ning aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do bento kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene nek ngantuk angol. Hiro itu ning dia kadang ya subhanallah sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dibilo-bilo ora ono hiroe, ora ono iseke, ora ono mahabbahe, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing ndi Gusti. Nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ya ngaku pinter ora oleh, repot. Aku bodoh aku mau. Akhirnya zaman akhir sekolah tak militer apa? Zaman akhir. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah bihamdi dawe Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari riwayate sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ilar rahman, kalimat sing disenengi Allah. Mbok disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memadzhab apa aneh kok kalimat sentensi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah jadi sesat. Lah kowe ya padha dene kalimat yang disenengi Allah kok tinggal turu tinggal lango. Sing kiai padha dene nak tahlil suwi mergo dene sing diorder semangat. Ya padha dene kabeh. Jare bapak ijo geman gak nang kiai nek tahlil suwi-suwi. Darane kok golek tambahan sangu. Jare bapak nak ngandani kula wis biasa wae memang 5 menit yo. Pepek entuk order ben sing order puas terus memuaskan apa? Sing order jare bapak sampean ora kudu anut bapak kula. Cuma kok cocok mantap. Lah kula masih wong sugih wong wis padha wae. Paketnya sama. Pak Rukin mesti ora. Kiai latihan niku delok pengordere. Sing order meyakinkan terus oleh menilai lele wong muarem mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Gebut ya kena. Mun yo yakin yo, soalnya saiki yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau suwun, lah itu pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, mau kan kalau sebut dua, ketiga walau la annal taqito tibal kalam kamanal taqitu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ila'i kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Maknanya aku ning dunia aku seneng. Biar aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikirannya Sayyidina Umar aku ning dunia aku luwih semangat timbang ning swarga. Biar ning dunia aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng khidmah, seneng memberi, seneng memberi kontribusi timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai.
Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Aku yang muni seneng Allah dan Rasul tapi kepingin entuk. Kuwi waktu kali ke pacaran seneng meloroti. Iku etika tak ngawur. Gue ngono wong ku mikir. Lan kula nak ngaji ku semangat. Piye-piye kula pas ngaji ku memberi kontribusi ning umat Kanjeng Nabi dadi pinter. Paling gak ya rontok lah, misalnya pinter-pinter ya rontok. Orang narjeno pinter malah kecewa, malah lara ati. Kulo nu nggih menuso Kang, nanti salami template tiyang nggih seneng, tapi terbatas. Piye-piye mari hisab, piye-piye ku hak saya. Mendapat ku pati seneng, wis biasa. Seneng mudah rahmati pangeran. Tapi luwih seneng ya saat memberi. Piye aliatul ya khairum hadis sesulah. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi luwih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang orang sing ngaturi sing hormat. Iku ora usah nikmati nemen-nemen. Piye-piye iku mendapat. Nah, mentale wong seneng ku kak memberi luwih puas timbang mendapat. Ane kula nak mulang temudi happy. Piye-piye iku untuk ridane Allah. Nah, mendapat ya sak kadare. Iki seneng sak kadare wong kula manusa. Tapi sakniki ke atas sing walian pas mulang wong apa ngop materi ra disiapno. Nganggo masyarakat tuh bodho tak omongi ngene wis seneng. Tapi nantuk sepeneng. Oh sarap. Tapi kira rasa gedeng wong lho, gede ngono ada gedeng-gedengan biasa wae napa? Biasa. Modho ngono ada gedeng-gedengan niku ya jenismu. Mbok gede biasa wae napa? Ya itu jenis harus saling dukung. Nain rokok terus-terus. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis akeh niatem wis seklah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe kanjeng Nabi tanakahu tanasalu takasaru fa inni mubahin bikumul umam kenang neka nang di anak syukur-syukur akeh. Mergo aku bangga anak umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang awal tauhid. Anak-anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi anakku kecewa, moro terminal, moro perapatan orang seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Kalau be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radhi cita-cita jadi wong ngalim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng kuwe, kuwi seneng. Terus kepengen kok bapake repot. Rokan wae guyu kok banter. Ora ngono kan maksudku. Dene gayane kok paham mengkelong. Serempet so kritik iki serempet. Kalau nu anggere ngaji kan sifate iblis ku kriting weleng kowe. Tapi ku kritinge ku luwih parah. Nah, kan ngombak dadi ora beda napa? Beda. Kriting mek napa? Ngombak. Dene ngombak, cuma kakean ngombak. Ora kan niku dadi biasa wae. Yo yakin yo saiki ning donya tempat kita sujud, tempat kita beribadah. Rawahu riwayat hadis sapa Imam al-Muhaddisin, sapa imam lorone ahli hadis. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Mu'tan Muhaddisin keliru. Imam al-Muhaddisin niku nak sing harokate keliru. Lah nak Imam al-Muhaddisan imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis wa Al-Bukhari wa Abdul Husain Muslim bin Hajjat bin Muslim al-Qushairi an-Nasaburi fi sahihayhima ing dalam kitab sahih lorone Bukhari Muslim alladzani rubani kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub luwih sahih kaya kitab al-musannafati kang den karang di sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim lan Al-Qur'an niku ora mlebu nomor 1 mergo Qur'an iku ora termasuk kitab sing dikarang. Orang nomor 11, nah alamane padha to, hadis ke-7. Ya muga-muga pas niki sore niki kuat papat lek kok papat berarti kok kare kita. Mulai pokoke Pak Sibos wis ngalih bar ngaji. Napa Arba'in Nawawiyah khatam. Lane akeh wong jeneng Nawawi, keluarga Sidogiri, keluargane bojo kula jenenge Nawawi. Pendiri Sidogiri yo Nawawi, kok digenti anak yo Nawawi. Nawawi piro sampai saking akeh jeneng napa?
Nawawi. Mergo sing aran kitab-kitab gede riyen Imam Nawawi. Terus wonten tiyang Banten kepen anak alim dijinakno Nawawi. Terus tepak tenan dadi alim jenenge Syekh napa? Nawawi. Mulane ana Imam Nawawi ana Syekh Idza utliqal Imam Nawawi manane Imam Nawawi sing aran Majmu', sing aran Arba'in Nawawi ya, tapi nek Syekh Nawawi sing aran tafsir napa? Mune wis nganti sakniki kuwatas jeneng Nawawi. Kota Baruk ada Imam sinten Nawawi. Mun kepanggih nggih. An-Nabi Ruqayyah hadis ketujuh ini. Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol ad-dinu an-nasihat. Ad-dinu tekang aran agama iku an-nasihatu nasihat. Nasihat itu niat apik. Niat apik ning pihak lain itu disebut nasihat. Ya nasihat niat apik kepada orang lain atau pihak lain. Agama itu yang penting kamu punya orientasi memanfaati orang lain. Kulna matur kita liman lalu kepada siapa ya Rasulullah? Allah dawuh sapa nabi lillahi ya maring Allah wali kitab lan maring kitabe Allah wali rasulih lan maring utusane Allah. Niat baik kepada siapa ya Rasul? Ya kepada Allah. Misalnya kita sebagai ulama supaya umat kenal Allah, kita latih membaca tasbih, kita latih ngapalo hal-hal sing dadi sifat wajibe Allah. Wali kitabi, kita latih umat mencintai Quran, mencintai panduan Quran. Wali rasuli, umat kita latih seneng Rasul, seneng macam-macam, seneng sifat-sifatnya Rasul. Kita latih, sehingga umat kita latih mau jadi berjanji benro sejarah Kanjeng Nabi, benro sifat-sifatnya Kanjeng. Wali a'immatil muslimin lan niat apik ning pira-pira pemimpine wong Islam. Ini kita kudu hormat, aja ana kiai gedhe malah mbok gedhingi. Kiai saiki ra tau tirakat tumpakane mobil, ngalor ngidul diderekno santri hasud. Makanya saya itu tetap sering ya. Kulo nu mboten sombong ya. Kulo nu sering ziarah teng Lirboyo, ziarah teng Kudus. Nah, teng Sarang Karuan guru saya mulai sampai sekarang pun saya masih ngajar di sana. Guling-gilingan bahwa kita loyal sama pemimpin umat napa Islam. Kulo tenang ya. Hasan anak kulo nu sederenge kulo jak sowan teng Mekah, kulo jak sowan teng Lirboyo. Teng pundi Said Sulaiman Mojo Abu terus dulu ya kalau sering jak suwanteng Demak atau Kudus ki sering buyut-buyut dulu. Wiling-wilingan kalau kita loyal sama a'immatil muslimin wa amatihim lan wong Islam sing umum sing awam. Kula sering sowan jenengan ayo narukan Jogja ya tuh. Kula mrene wis 10 jam 8 jam angger subuh berangkat demi sowan umat Islam wa amatihim. Sing ngongkon Kanjeng Nabi kan kira usah perasaan tenang ae. Biasane wis dabrek ada perasaan. Anggap bae Gus Marene ora krana aku, krana perintahe Kanjeng. Lan kira perlu bertanggung jawab aman no. Aman. Mergo agama iku napa? Nasihat li aimmatil muslimina wa amatihim. Dudu diye niat apik nang wong Islam sing dadi pemimpin, lan wong Islam sing dadi awam. Amah maknane wong Islam napa? Awam. Rawahu Muslim. Sedulur oke. Atam tenan iki. Nomor 12 Kang. 12 yo al hadis tadi. Tulisi lho kok nang susuk 8 kudu 7. Ora oleh kene wae. Pas piro hen? Kok syukurane mangan mbek aku ben. Tenang. Liyane ra tak jak gak cukup. Lan aku tok ora ono sing entekno. Mbaturi mangan kula sepentek udah nerong leren Mas. Santai elek. Mesti nak kene leren terus. Melor leren. Terus ae. Makome wis dhuwur, kok inang badiri nakanu ikhwanas sayati. Kok nak luweh iku dulure napa? Sing entekno barang kuwian berarti. An-Nabi Hurairah Abdurrahman bin Sakhar, jenenge Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Radhiyallahu anhu qol sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma nahaitukum anhu fastanibu. Ma te apa wae nahaitu kang nyegah ingsun ing sira kabeh anu sange ma fastanibu mongko ngeduwi sira kabeh ing ma. Angger aku nglarang aja lakon, ora usah kakan takok. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Wa ma te apa wae amartu kang perintah ingsun ing sira kabeh bi iklan ma fa'tu mongko nekano sira minhu sange ma mastata'tum selagine cek kuwasa sira kabeh. Angger tak kongkon nang lakoni sak mampumu. Kok usah kakean takok. Lah saiki wong kakean kritis, mulane agama rusak. Fa inna ma ahlaka angin mesti rusak. Alladzina ing wong akeh min qablikum kang sedurunge sira kabeh apa kasratu masalihim kakean takoke alladzina min qablikum. Wong dhisik agama jadi kacau mergo kecangkeman kakean takok.
Ayo wong kok takok hikmah iki piye? Hikmah iki hikmah biasa agama Allah ngutus mergi ana maslahate kok malah ditakok. Hikmahnya apa? Coba kenapa lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan? Cek iki goblok. Wong lanang mbek wedok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan wis intelektual. Wong lanang mbek wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda ora takok. Jare ora cara santri sing elek-elek. Mereka kalau nyual wong intelektual kan bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa warnanya beda? Kan cara agama kan lanang loro wedok. Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau ada kanca Jawa Timur, lahir metu kalau ke seminar. Tapi aku mau seminar mbek wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang mbek wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja nut iku ta. Tapi kalau kadang mbek intelektual itu yo gumun. Wis profesor, wis dokter kok takok. Bedanya apa lelaki dan perempuan sehingga harus cara kena cangkem kiai-kiai Jawa Timur. Wah, sarap tenan. Wong ora ora bedane lanang ambek wedok. Kowe ora tau to mikir cangkem elek. Lane kadang ora buta kiai cangkem elek. Nggo ngadepi wong sing luwih cangkem. Cah iku pancene zaman mondok wis cangkem elek, tapi ditetir alim. Wong riyen kanca kula, sering ngaji bae kula. Kiai rata tak bantar dunya mau kali Gus Bambun bejenengan. Wes ane tak bantah kabeh. Ora ajar ajar. Tapi kula rawani riyen ngajine mahali mbek kula, ngaji siap mbek kula. Kirian kan ngaji yai kan do mboten khatam mergo yai kan macane kan lon-lon kan ngomong sepuh. Dene do kilatan mbek kula. Kula rawani. Yai kula butuh dekne, iki cangkem elek. Iku berkade. Ane nak Jawa Timur kiai-kiai itu seneng kok nak ngelawan ngomong sing sekuler intelektual itu cangkeme luwe elek. Kulo nate kenal jenenge Ki Maksum. Ki Maksum kanca akrabe bapak. Ki Tanggulangin mriki. Sidoarjo. Dene tahu seminar. Nah, nang kampus-kampus biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i. Kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan menurut Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bihi. Terus takok dene narasumber. Iku Ghazali sing sapa? Iku Ghazali bakul es tabakul bakso. Aku mau nak rujukane iku Ghazali Nawawi, iku sing Nawawi Ghazali sing sapa? Sing bakul bakso apa sing sapa? Akhirnya narasumber, ya enggak ya Ghazali yang pengarang Ihya. Iku Imam Ghazali. Ora apa? Ghazali tanggaku udah adol bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kalau iki. Apa-apaan. Ada di kampus kan biasa menurut Ghazali, menurut Syafi'i, menurut kan dijangkari kan. Kemudian itu Mustafa Rugen tak abadi jangkar. Wong ulama keren-kerennya dijangkar. Ya ono kiai model ngono. Dadi dene interupsi itu Ghazali siap. Kaget narasumber. Kok ngene. Akhirnya kapok ora tau seminar. Senyaya itu. Ya ora seneng iki unik-unik gitu ya. Lucu-lucu. Lah kadang yang ngono penting. Karena apa wong dhisik iku rusak. Mergo dirusak apa sing rusak kasratu masalim. Yaiku kakeane takok. Kasratu masalim kakean takoke wong-wong dhisik. Ger Nabi dia keputusan ditakoki, hikmahnya apa? Urgensinya apa? Hukum itu demi apa? Mergo ngeten iki. Mbon iki mboten napa-napa nggih. Kita nurut pangeran mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan? Mergo napa? Baru kaya nurut kowe disebut imtisalu amrillah, nurut perintahe Allah. Tapi nak kowe roh alasane iku jenenge kowe motifnya adalah keinginan kepo Anda, keinginan ilmu Anda. Masyhur Imam Malik nanya tok. Imam Syafi'i tau digojlok. Syafi'i kowe iku ndek buruh, mbok kon ngangkat watu. Watune iku gedhi. Terus cung wong buruh ya pembantu lah cara dhisik iku budak, wong dhisik jek ana budak. Watu iku angkat. Terus mbek buruh iku diangkat. Mergo takok, "Lah kenapa cung langsung mbok angkat?" Lah sing ngutus jenengan nggih kula angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus kowe di buruh sing kedua. Cung, watune angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dhahaban karena di bawahnya ada emas.
Oke nak ngoten jelas to alasannya aja ngongkon tok terus diangkat. Kowe seneng dibuka. Mboten seneng. Mergo engko nek aku ngongkon ora ana alasane ra nurut. Nah, tentu kita ingin seperti budak yang pertama, berhubung Allah sing ngutus ya samina. Nah, wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah salat ditulis. Nganti salat lho kaya senam yoga. Rukuk, peregangan, sujud, mbah dari pembuluh darah ben piye. Lah kok akhirnya sholat itu dibandingno yoga dengan sholat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Suwe-suwe wong bandingno sholat trimo ambek senam yoga. Mergo monggo fungsi kesehatan. Lan kadang bodho ku penting. Ora usah ngono kon rukuk ya rukuk kon sujud to sujud. Lah gunane apa? Ya gunane nurut pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin kabeh diperintahno Allah mesti ana guna. Tapi gunanya ini tidak perlu jadi inspirasi kita, motif kita. Motif kita melakukan semua itu murni perintah Allah. Paham maksudnya? Mas paham terus? Paham. Pang nyentak Mustafa itu dosa, mereka luwih sepuh. Terus wong nom nyentak wong sepuh. Waktilafuhum. Jadi menane wong dhisik iku rusak perkara nek kakean ta. Kok kasrotu masa iki iku kakean ta kok. Waktilafun lan oleh tentang para wong dhisik ala anbiya iki mengatasi nabi-nabi dhewe sewalam. Ya terus mungkin sampai nak badhe ngombe-ngombe terus salat maghrib nggih wiridan sak kados biasane terus kula ngaos. Insyaallah sederenge isa napa sampai isa ngaos 7 hadis. Dadi ngempon khatam ngrasa ngalim nggih. Kitab ini rasa dipikir nih ngamali tiyang pokoke niki anggape ngamal. Penting aja kok aja anggap jimat. Oh ketemu orang kelompok tertentu dianggap syirik yang ngawur.